lungguh. Yayi Rajamala lungguh, lungguh. Sang Rekyana Patih undang ingkang prawadya bala Sora tambur miyang suling miwaka kandha warna-warna pindha jaladri asri kawuryan mandheg dhisik kadangipun Kakang Yayi Kincarupa apa dene Yayi Rajamala. Ya Kakang Kincaka kok ndadak mawi mandheg. Oh, Kakang Kincaka kok ndadak mawi mandheg iki ana apa ya? Tak kandhani Yayi. Kowe kudu ngerti apa sebabe pun Kakang kok gawe tontonan, gawe keramaian. Kanthi cara adu jago yaiku adu jalma menungsa, jago Kanoman jagone pun Kakang Yayi Rajamala. Kuwi mung tata gelar lahir sejatine nganggo cara iki pun Kakang kepengin njongkeng kawibawane Koko Prabu Matsapati. Sajroning iki mengko adu jago mapan ana blabar kawat janget jenencang pun Kakang wis sekuton karo Nayaka karo kawula sing padha mendem kadonyan. Tak wene dhuwit 100.000 200.000 gedene 500.000 supaya nyebar fitnah nyebar swara sing ora becik ngundhamana nyelek-elek kawibawane Koko Prabu Matsapati. Kok ndadak mawi nganggo cara mengkono Kakang Kincaka sebab nganggo cara ngene iki mengko yen kiblat papat wetan kidul kulon lor padha nyuwarake yen Koko Prabu Matsapati le nyekel panguwasa ora pecus, ora jegos, merga okeng para pagebluk sing ditampa dening para kawula. Keramaian wujud bocah nakal gawe geger ngobongi pasar, gawe geger pasulayan sak nggon papan supaya mengko kawula padha nyacat marang panguwasane Koko Prabu ling nyekel pemerintahan nyekel panguwasa ora sak mesine. Kanthi mengkono pangajabku supaya lereh keprabon. Yen Koko Prabu Matsapati lereh keprabon, sapa sing bakal gumantinata yen ora pun Kakang? Aku Raden Kincaka. Raden Kincaka ora mung trima dadi wakil, ora mung trima dadi patih. Ning wakil bisa munggah derajat mangkat nyekel panguwasa dadi ratu ning Wirata.
kowe Yayi Rajamala. Ya Kakang Kencaka piye lho? Kowe tak percaya. Sak wuduhe pun Kakang percaya kelawan kasektene Yayi Rajamala. Aja nganti kok kowe mlincur. Aja nganti kowe selak najan kowe wis kabacak lan aja nganti kowe mingkuh. Mongko kowe wis kabubuh. Nyangga lakon iki yen pun Kakang mukti kowe melu mukti. Ya, tak sagui Kakang Kencaka nanging ana syarate. Syarate piye? Syarate aja lali karo janjine Kakang Kencaka yen kelakon panjenengan njongkeng kawibawane Sinuwun Prabu Majapati kowe lenggah dampar dadi ratu ning negara Wirata. Kadangmu ya aku iki, aku ya kudu melu mulya, melu dipikirke, puting uripku dicukupi Kakang Kencaka. Yen mung perkara nyukupi puting uripmu, aku sing sagun ndadaki aku sing tanggung jawab Yayi Rajamala. Nanging kok aja nganti mlincur, kowe aja nganti asor yudamu. Tak sagui panjenengan durung mriksa kasektene Rajamala. Aja meneh kok lama ing titah dewa ngakoni karo kasektene Rajamala. Nanging ana syarate. Syarate apa? Najan upama aku mati bisa urip, mati bisa urip yen dicemplungke jroning sendang Watari. Mung welingku aja nganti aku ditandingke karo tedhak turuning Saptwarga. Welingku bundeli Kakang Kencaka. Aja nganti aku kok ditandingke karo turun saka Saptwarga. Yen nganti kok tandingku turun saka Saptwarga, ing kono dadi dalan lan patiku dalan pengapesane Rajamala. Saguh. Saguh. Pangiraku jagone Poko Prabu Majapati ya mung trima kawula saka Wirata kene wae. Ora kelakon gepok singgol tekan Saptwarga. Mung kawula saka Wirata. Oh iya, yen mung kawula negara Wirata, pangiraku ora ana sing iso mapaki kasektening Rajamala. Tak kanthi manjing blabar kawat janget jeneng Sang Yayi Rajamala. Lungguh.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut maguteng ayuda ora pangkling panduluku kaya dene yogaku seta inggih paman ingkang putra kula pun seta nyaosaken pangabekti mawon tumugi konjuk paman Kincaka. Iya tak tampa nggih pangestu kutampanana sanget anggen kula mundi pareng pangestu paduka paman Kincaka. Piye Koko Prabu Masopati ya sudarmamu wis ngurung jago minangka dadi jago kasekuan. Jumbo kalian pangendikanipun paman Kanjeng Rama sampun nyametaken jago kasekuan jago negari Wirata. Bocah endi? Wujude kaya ngapa? Kawuning ana paman Kincaka jago saking kasekuan jagonipun Kanjeng Rama. Inggih menika ing wonten wingking kula. Naminipun pun Jagal Bilawa. Lho. Sing ana mburimu inggih jenenge Jagal Bilawa. Bocah saka ngendi? Aturna. Bocah saka ngendi? Namung wingking saking pejagalan kemawon yoganipun Ki Jagal Walakas. Yen ngono kalebu kamula ing negara Wirata. Dudu sak njabaning negara Wirata menika petang kawula negari Wirata. Syukur sekedhi jumbung yen mengkono. Tegese Jagal Bilawa kuwi jagone Koko Prabu isih kawula ing negara Wirata kasinggihan mekaten. Iya. Yayi Rajamala. Oh ladalah. Ana dawuh apa Kakang Kincaka sawangen kae jagone Kakang Prabu. Jenenge Jagal Bilawa, bocah saka pejagalan. Kowe aja miyur, kowe aja cilik ati. Oh, ora perlu wasu melang Kakang Kincaka. Nek upama dukur gedene gedhe aku, dhuwure dhuwur aku. Nadan upama kae gedhe ning glombyur-glombyur, nadyan dianggep gedhe ning empuk, yen aku nadyan gedhe ning atos. Nek kae Bilawa, Jagal Bilawa, glombyur-glombyur gedhe ning empuk, mula Kakang ora perlu wasu melang. Oh, ora nganti sak kedheping netra mesti kena. Tanganku kepikut lebur tanpa dadi. Kowe aja ngentenge mata, aja ngempukke banyu. Kowe durung ngerti karosane lan kasektene Jagal Bilawa. Wis percaya wae karo aku, ora perlu bingung, ora perlu wasu melang. Yen ngono tak suwun kanthi banget Yayi Rajamala, apa dene kowe Jagal Bilawa manjing ana blabar kawat janget jenencang, aku tak rembugan karo yogaku seta. Bilawa. Wah, undang apa? Kowe wis samata. Kowe wis saged dadi jago negara Wirata, jago kasekuan. Iya. Aku ora bakal edok ing pangucap yen kowe saged margake manjing ana blabar kawat janget jenencang. Aku bakal imbal pangandikan kelawan pepundhenku. Iya, aku manut. Yayi Rajamala. Manjing blabar kawat janget jencang. Ayo Bilawa, mungsi aku Bilawa. Nyadong dawuh paman Kincaka. Saiki ngene, mumpung ora ana sing ngerteni, sing ana mung pun paman kalawan sira seta. Supaya jago kanoman lan jago kasepan le padha perang, le padha pasulayan. Kuwi tanggung jawabe gedhe, mula iki kudu ditoi. Kudu ditoi. Nyuwun pangapunten dawuhipun Kanjeng Rama.
mboten dipun keparingaken totowan awit menika kalebet ngabotowan dados awisanipun agami lan awisanipun negari. Wis kowe manut karo pun paman, manut karo wong tuwa. Tekate wong tuamu ora priksa. Sing totoan cilik-cilikan bae aku karo kowe. Wis 1 juta yen menang entuk 1 juta. Wis ukuran ngono wae. 5 juta entuk 5 juta. 20 juta entuk 20 juta. Wis ngono, men kowe enteng. Nanging kula ajur yen Kanjeng Rama menika nguningane kados pundi. Perkara iki dadi wadine pun paman karo kowe. Nek ora ditohi mengko ndak jagone lek tanding mung sak geleme dhewe. Supaya trengginas trampil, tekate gedhe kudu ditohi. Cilik-cilikan piye? 50 juta piye? Menawi 50 juta tumrap ingkang putra kawratan. Ya wis didunke. 30. Menawi 3 dosa menika maksih kawratan kula. 30 kabutan. 50 ora nyandak. Nek 15 mesake 15 aja 15. 20 dipun imbeti sekedhik. Dipun imbeti. Ya wis 30 wis ngono 30. Menawi 3 dosa, ya upama kok sing menang aku kowe mbayar karo pun paman 30, nek sing menang kowe tak bayar 30. Sago? Nggih, mugi-mugi kemawon nanging kula nggih ajrih. Menawi perkasa menika dipun uningani Kanjeng Rama, Koko Prabu ora bakal priksa sing ngerti pun paman karo kowe. Kowe sago 30? Nggih, kula sagahi. Bagus. Diwiwiti dina iki. Kowe aja nganti ledok ing pangucap. Ditohi 30 juta, aku tak ngetohi jago Kanoman. Kula mbotohi jago Kasepuhan Jagal Bilawa. Raja Mala kadangku jago Kanoman. 30 juta digendoli. Nggih, badhe kula metu 3 dosa juta. Mengko yen menang disuraki. Sing kalah ya disuraki supaya rame jroning blapar kawat janget jerencang. Yen ngaten sampun ngantos kedangun. Tumuli kula dherekaken mancing wonten blabar kawat janget. Ayo Kerseta.